Kopi. Kopi apa ki? Kopi ireng. Gelas kocok. Karpati pingin bareng. Namung dianggap sebatas konco. Cah. Apa pancen wis nasibmu kudu pisahan karo sliramu jaring arep nampa apa anane nanging nyatane tresnoku mbok sepeleke. Mau pengen pahit ya. Turun gatuk yo. Apa-apa pahit. Awalnya pahit, terus akhirnya manis. Cah. Selama dunia masih berputar, cinta ini tak akan pudar, takkan pernah berubah. Rembot kopimu dino ki. Lagi goyonganan, pahit kaya perpisahan. Cah.